Assalamualaikum Mbah Yai. Badhe tanglet. Niki didhawuhi pemerintah ken manggon teng omah mboten lunga-lunga. Tangga-tangga niku malah do rame-rame mangkat padusan ning kolam renang Mbah Yai. Niki pripun Mbah Yai? Janjane padusan niku hukume napa to Mbah Yai? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jenengane adus yo seger men pemerintah ngandake awake dhewe ora lunga-lunga le adus yo nang omah rasah nang kali. Nenek kaitane alto nggih hubung-hubung ki karo Ramadan nah yo iki urusan ngibadah e. Para ulama ki ngendika ning kon kaidah fikihiyah kae al aslu fil ibadati at tahrim illa ma dalat dalilu ala amrihi. Asline ngibadah ki ora eto kejaba nek ning dalile. Ah saiki nek sliramu adus tujuane mergole ngadepi sasi poso wulan Ramadan, berarti niate ngibadah golek dalile sik. Eneng dalile yo ora lakoni, ora eneng dalile yo aja kemewat. Eman-eman awake dhewe iki di dawuhi Allah Ta'ala kon ngibadahi kon manut Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus gunane nggo apa nek ora dinut carane ngibadah. Ya, tadi sok neh nek urusan-urusan ibadah kaitane karo Ramadan, bangsane aduh padusan apa nyekar ning kuburan bareng goleki dalile. Nek kowe wis ngerti ning dalile saka Quran apa hadis yo hadis sing sahih kono yo lakoni ning dene ora yo aja eman-eman kok ndak malah ngguang tenaga. Jumene saiki malah metu-metu yo ora entuk. Jadi neng omah bayi tak balen ini yo adus tujuannya gen seger ora popo. Ini adus tujuannya menyambut bulan Ramadan lah. Iki ora perlu soalnya ora no dalile. Jadi wes yo neng omah bayi rasa metu-metu. Oh ngoten sih Mbah Yai. Nah ngoten berarti kalau mboten sah melu-melu Mbah Yai nggih. Malah mangke kena corona bareng-bareng ngegirisi. Antar pun sangat bahaya nggih kula mboten saged mboten sida nderek melu padusan iki kula nyuwun pareng tak tenggriya mawon matur nuwun. Assalamualaikum Mbah Yai.